Mbak TKW mengencingi sup majikan. Iki ceritane yo, lur ya. Mbake kuwi anu yo, apa dadi TKW. Wonge nang PT ngene ya wis suwe wonge to. Terus akhirnya terbang nang negara Taiwan ya iki. Ceritane negara Taiwan nih. Terus wong iki njogo Joko Bobo, mbah siji kok Bobo. Mbah siji ngarane ya piye ya kok ora mbah wong sak ora nikah soalé. Jenenge Siuce paling Siuce to ngarane to. Wong prawan tuwa ngono lho, ngono kuwi. Ngomong jare omahku ki renek CCTV-ne santai wae ngono jarene. Tapi aja percaya, wong nek majikan ngomong ra ono CCTV-ne kuwi justru malah enek. Aja percaya lho ngono kuwi. Nek majikanmu ndudoi iki CCTV-ne ning kene sebelah kene sebelah kene. Kuwi aman malahan. Majikan ngono kuwi. Suatu hari pisanan kedua ketiga hari pertama kedua tiga ki apik. Sampai telung minggu ki apik sih apik. Majikan sih apik. Bar sasi luwih cerewete polur. Majikane kuwi lho sing perawan tuwek. Wong siji tok, ndek njogo wong siji tok lho padahal kuwi. Cerewete pol padahal omahe ki ora gede nemen. Kerja ya non-stop, cerewet, ora tahu bener, salah terus iki ngono. Mbake ya kebetulan wonge ya durung di pengalaman apa-apa. Tapi ya mudeng bahasane mbak iki ya mudeng wong-wonge nenggon PT suwe, maksudnya ya mudeng sithik lah ngono iki. Cerewet pol. Suatu hari mbak iki judeg, maksudnya wis ora kuat-kuato. Arep ngebrik, arep notis kuwi ya eman ngono lho. Tapi iki saking mangkel ya juwengkele suatu hari nang dapur kuwi lho. Mbak iki maaf lho ya uyuh ning supe majikan. Kapok kowe ngomong ngono. Uyuh ya ngombe uyuhmu dhewe, ngombe uyuhku ngono mak kuwi mbake ngono. Lah kuwi majikan kuwi lho, CCTV ki lho dapur, ndek ora ngerti. Cuwilik lho lur. Zaman saiki ki CCTV cuwilik lho ora ketok. Masam ngerti. Kelakuane babune ki ngono kuwi. Langsung dibalekno. Kuwi untung ndek ora di apa kasus ke, ora di penjara, ora di laporke polisi, balekno. Dituduhno nang ejen ki nek wong iki ngene kelakuane. Makane ya lur ya. Kalian ya sing non terutama rung di pengalaman